Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak buka hari ke-9. Iki menune sonten iki mengke jangan lombok krecek lho. Lah bumbune nggih biasa mawon. Brambang, bawang, cabai besar niki kula tambahi kalih cabai rawit ijo. Cabai rawit ijo enten kula iris. Kalih enten deng kula utuhne. Masalahe nek diutuhne sedanten mboten krasa pedes, nek lombok gedhe niku masane kula kok nggih mboten pedes. Pripun kabare harga lombok enten kene jenengan, Lur? Mek enten mriki kok luar biasa, Lur. Lah untung kok enten lombok ijo luran iki ambak niki dadi lumayan bisa mengurangi. Lah bumbune langsung ditumis mawon, ditambahi laos kalih godhong salam. Perbumbuan pun layu niku wau kenthang kalih tempe dipun diiris langsung mawon dijegurne ditumis rada sauntara kajenge rada kuning. Lah nek pun kuning langsung ditambahi santen kenthel langsung ya Lur. Terus ditambahi napa niku gula jawa penyedap rasa, mboten kesupen garam. Nek sayure ngeten iki enake biasane napa segani jagung napa sego. Lah nek pun umub santene langsung dilebokne primadonane nggih niku krecek kebo. Lah niki makme kalih kleman godhong kamplong kalih godhong sepe mboten lali sambel. Selamat berbuka puasa ya Lur, tetap semangat mboten pareng sambat. See you Lur.